warahmatullahi wabarakatuh. Iki karo mumpung nang omah iki karo resik-resik. Nek ora ngono ora kober. Kober resik-resik. Duke wis kaya ngene iki bodor ora tak siki nduk. Nggih. Duduke kematangan ngeblok. Terus mangan jeruk. Sampai kematangan jerukku. Kau wis pirang-pirang tahun. Orang kayak jijim pulang sekolah. Juga aku kayak gini loh. Suka juga nih. Kalau sen keramik lalu di kalian tuh. Lalu kalau sen. Parah kita ini malah angine. Itu ki. Angine parane nyantik kuwi, Bu. Garek-garek iki. Kalau kucing gani. Lah tak mau dhisik wae. Terus seken anu. Ribet. Terus seken balik kok. Pak lampunya ketok resik-resik. Nanti apa itu, Mam? Jendela sih. Kerupuk napa niku, Bu? Kerupuk uli, sego. Berkat lho, Nduk, kepangan. Nggih. Windu iki sama belum. Doyan ta? Doyan, Bu. Bono ya. Kalah mboten usah. Apa? Lho tenanan lho. Akeh sak ngene kok putih. Aku lek gawe tak kom sik nduk, segone tak umbah. Ini sapa utuh kaya ngene iki. Kerupuk puli. Kok puli sapa sing ngarep kawan iki lho, tak kei rene. Lek gawe buah iki. Ini pas dongi telaten juga tak pepe sego tak ono titik. Mbok kumiyan iki ya terowatan diopak nih. Nang ae. Ini tak telo. Tak telo iki banyak kai. Iya, dura hobi kerupuk-kerupuk. Iki gogroke sakmene tak kene pitik remekan iki. Dua kene. Pitik. Lampung tak lempet-lempet baju. Lempet-lempet klambi. Nanti tadi lempet-lempet. Aku nganu gak tau apa kuwi. Arep ngangge ora tak setrika nduk. Nek ngene tak lempit ini. Nggih. Wis arep ngangge ngono kae. Tak setrika. Ini benake ranggang. Cilik gampang letak ngene lho, Nduk. Kluwe posan ae. Nggih. Mainan nih. Biyen nih cilik aku iki klambi jen kurang-kurang lho. Saiki wis pirang dina sisa tuku. Biyen ora iso. Biyen ora iso tuku klambi bodol sampai nangis-nangis lho aku. Dolan bodol njaluk klambi. Karena ya wong renek ya, Nduk. Nggih. Dipangan bingung wong biyen.
Biyen sampean manggone ning griya pundi, Bu? Kuwi ngene Mbak Eki kuwi. Sing saderenge nikah lho, Bu. Lah iya kono. Niku. Omahe wong tuaku kan kuwi. Walah. Omahe wong tuaku kono kuwi. Kan bapakku wong kene, mbokku wong Tulungagung kono Rejo Tangan kono lho. Balik nek kene. Melok bapak. Salam. Cilik ngono lho. Awakku ki cilik maneh. Aku mau yo cilik, Bu. Susah pancen gede. Saiki aku lemu gara-gara kayak stres aku. Gara-gara apa? Ya pisah nih. Bolah. Nganu nduk ngombe jeruk. Iki aku rada cilik neh ngombe jeruk lemon iki lho. Kerep-kerep ngombe iku. Ndak isuk aku nduk. Nggih. Lambung mari weteng ya iso cilik, awakku kan ya rada cilik to iki. Nggih. Ora begitu gede kaya ndek mben kae. Wah, ndek mben jan sodil. Wong tuaku ora nek sing gedhi lho, Nduk. Cilik-cilik. Mbokku sampe sepuh iki sampe anu iki manggah awake seksi wong biyen iki. Yo nyapa ya wong biyen kok manggah seksi. Nggih. Jamune paling, Bu. Oh, jamune tradisional iki, jamu Jawa, kebun-kebunane lho, Nduk. Nggih. Lah aku ora tau jamu lho, aku jamu-jamu ya mau, tapi jamu kebun-kebun iki ya doyan. Nah. Aku lek arep lunga, klambi sing lungsep ngono kae aku ora taten iki. Cerita. Arep metu klambi jejen nang sekolah kuwi sing setrikane dinan ngene iki ora. Nggih. Wong tuamu asli ngendi? Lek ibu asli Jawa Barat, lek bapak Jawa Tengah. Oh. Lah kok iso nek kene? Nek nang Tulungagung. Riyen nggih gadah pabrik, Bu. Boh, ya bangkrut ngono. Nggih. Oh. Terus pindah nang kene. Mboten riyen nggih teng Tulungagung. Terus nganu enten sing pabrik, ngusili nggih. Nah terus piye pabrik? Enten sing ngusili terus Oh malah iya, heeh. malah apa? Sing wong kiri. Nggih, terus sembarang wis. nganu pilih ngalah. Kan pindah omah, Bu, sampean. Maune kan omahku sing Ngujang. Terus pindah Ngantru. Didol. Nggih. Bangkrut. Aku ya bangkrut ayam lho, ayam telur. Oh, nggih. Bangkrut ayam telur langsung flu burung ae. Wis apa kontak berantakan wis bubar kabeh. Ah, karek menjalani ya, Nduk. Nggih. Nyanyi, nglakoni, ditaria ya wegah. Piye lho? Wis lakoni wong urip. Mbak Mega mboten masuk lho, Bu. Enggak, kebutuh wong banget. Ah, Ibu. Cek nyambut gawe nang omah angel ya, Ram. Ini iki dinan, Nduk, ora tau tak sering kok. Alah males. Triko males. Rasane tinggi metu. Mau juga aman tapi ya ora balik nah. Mega lah. Nggih. Tunggalmu jan mek loro ya. Nggih. Aku ya anakku ya enek sing renek Nduk, asline tunggale papat. Tunggale Mega lho. Teng kandungan apa pun Enggak wis lair wis bayi, tapi lek sing adike Duta nganu gugur. berarti Duta aslinya dua adik. Duwe cilik tapi. Cilik.
cik lembut ngono kan. Ngubur nek mae maratuwa kono cik lembut urung apa cik gotro ukur-ukur ngono kan lho. Yo kekeselan tanda gawe nyapa-nyapa. Bang bisa nih. Wong aku iki rabiku ditanggap ning anu nduk. Wayang. Iya nih wong bisa nanggap wayang. Karo ngruwat. Enggalku kan 6 lanang 1. Berarti tunggal sampean omah yo Blitar kabeh, Bu. Sing ning Sumatera 1. Sumatera 1 kabeh Blitar. Dek-dek. Biyen melok mbahku sing anu lho Tulungagung lho, Nduk. Melok ngendangi anake ning Sumatera. Terus akhire ning kono terus karo mbahku, terus mbahku wis sepuh mulih ning Rejo Tangan kono. Terus mbakku dirabi wong kono, wong Sumatera kono. Ceritane ngono kuwi. Terus aku urung rabi neng kono 3 sasi ning mbakku. Lah sampean biyen cetukane. Bapak itu. Nggih. Aku dijodohne ya. Oh, dijodohne. Anu kuwi. Apa bapake nawang angkat bojone Mbok Pin. Walah. Tak kira lek nganu. Maune yo roh dhewe ngono kuwi terus anu. Lah aku bisa nih pacaran nih anu ndak tak critani edan ya. Apa wi? Cinta pertama ngono lho. Nggih. Ya wong krebet kono. Yo tapi wong biyen kan wedian pacaran. Nggih. Masamu dolan ngono iki tandha linggo jentrek didemok ngono lho aku wis keringet dingin metu kabeh. Wong karang wong bizen. Numpak sepeda ontan. Karo Wiwi karo Bu Nasri. Bu Nasri saiki nang luar negeri ya. Atau batik bojone canggembongan. Gemongi tak ceritani lucu lho. Aku iki ditemokne Jemuah to. Setu minggu aku kabur ning Panjer kono. Lah nyapa, Bu? Jawane ora gelem. Ora dadi ning kono seminggu sampai kan wis ngundang tibaan tinggi sepasaran TE Bowi to. Nggih. Sampai ora sido. Lah kok malah gelem, Bu? Nih neng kono iki aku kon balik ae karo Pak Bani kon balik terus isuke bareng bojone mlaku ket kok Panjer sampai teko ngunut mlaku ndok aku bareng kono adol gedang terus ditumpakne bek. Nggih. Tapi lha demen aku teko sakmono. Gak mikir teko sakmono. Kadang-kadang ya nek sing lain oh ngono. Nggih. Jenenge nekat wong demen ya. Nggih. Ra mikir akibate lho. Mata ora akibate. Wong biyen wis mek manut nduk kaya kuwi. Wong tuwa. Sore semayaman delok kuwi video ngerti video. Gak ngerti ya kamu ngerti ya. Ini video Pak Sanusi Jinate. Semayaman nek rendajan video. Ngono kuwi karo niaton kuwi. Semayanan terus kakangku jenenge nang Bandi kan krungu. Ngono kuwi niaton bale ning ngene. Jam 4 awan lho. Nggih. Mumpung yaene gek randang budal kono lho sing ndelok ngene iki lho. Ngono wis rawani nduk. Wis langsung mlebu kamar mungker sampai sesuk isu. Wis rawani metu. Tapi zaman biyen dijodohne dadi ya, Bu ya. Dadi ya zaman biyen dijodohne. Dadi ya karena sing kuwi lah. Tapi sampean sik tahu ketemu. Yo kerep lah, ndi kerep rene kok. Kerep nang Tegalan kono. Ketemu ndangi anake kono. Lah sing wedok iki mak bojone saiki malah rene ya kan. Nggih. Dolan biasa. Nyapa wong aku ya semua ya. Sore nek masalah. Wong kono ya ora raya juku. Oh ya seranu.
enak ya. Nggih. Nek gawe lek wong angel ya iso suwen. Nggih. Cara angel. Iki wis aku dhisik sakmene lho, Duk. Delok awakku. Cilik to? Nggih. Cilik awakku iki. Saiki koyo ngene iki wis agak rada cilik meneh. Mbak Mega lek gedhi urung suwi ngene cilik koyo aku. Mbak Mega kerjane ning proyekan ngene, Bu. Nang proyekan ngono kuwi. Biasane nang proyek. Wis kulino adoh. Kayak ning luar negeri Ndak sido. gak tule. Kambirenge nggak jamur yo wis tumbal dandan dilempiti. Iki kaya ngene jamur iki. Ya mbahne iki. Jamur teh. Aku biasanya sak peke iki ngono, Nduk, rong kabrang lempit iki. Gombalane jendra iki tambah kaline mili dulu-dulu. Kumpul mesti tumbal teles. Sono ae cah cilik. Dia omong ngono ya nang gugu, leno ya budal. Kali. Tapi jenderal malah koyo luwemu, Bu. Ngomong mangane sonang deh. Mane angel ya mesti yo bocah iki. Kadang ya angel, kadang ya penak. Mesti. Ya beda dhewe to. Dhewe kadang-kadang mangane yo angel. Waras-arasen ngono kae. Nggih. Ini kalau nyetrika lek wis arep ngangge, Nduk. Aku males bendina nyetrika. Iki tegal aku tak jarne sik. Lepre yo pegel to. Nandur panggalan segi aku. Jarne sik kusel. Mandang ora panen-panen. Dimuk kok tengah ora diangkat sik wis brol ngono, Nduk. Aduh, apa rapi-rapi sibuk ya sembarangan. Jijil ini rata oleh lo ngombe ini jujur ini. Nek gelem diombe arep es lho. Aku ora tau ngombe. Aku jus kuwi ora doyan. Apa nek? Jus. Nutrisari. Pop Pop es. Es mulai aku ora tau. Tawar-tawaran. Tawar pengen ora. Izin barang nek jengok ya ora jipuk del ngono samblek kabeh. Ora marek kabeh. Wis tak sing gak izin. Maret nih. Cilik-cilik rambutku biyen. Tapi iki jek sedeng, Nduk. Molor iki. Nggih. Ora biyen ya asik cilik jek ngono wae. Awakku urung sakmene.
sing jipuki aku dhewe ne ya panggah rapi. Ini lagi sibuk sar dianger ya masuk sing gawe ngene iki. Nggih. Dan ora rencu. Kayak disini turu aja. Dianger terus. Ora tak nggih sing tak bungkus plastik ngene. Jalan oke, tak bungkus plastik. Rapi, rapi. Tuh. Khusus jilbab-jilbab. Wis rampung, lek empit-empit